sampai peneliti sang luar negeri yang ketangklet pulau itu, Gus, sendakep yang bener itu gimana? Kalau sendakepnya orang Muhammadiyah itu kan standar, kalau orang NU pusing sih. Ono sing nyekel dadane, ono sing nyekel wetenge, ono kowe ora jelas. Ngono tiap dia tak takoki, kenapa gak jelas? Gue nunjukno nak sendakep ora wajib. Berhubung ora wajib, bentuke kudu ora jelas, ben gak dadi aturan. Nak dadi pakem jenenge wajib. Namung badhe matur mungkin wasiat-wasiatipun Mbah Mun sing terkait nikah. Niki khusus kangge Mas Tahsin kalian Mas Abi Darda. Karena kula nu nekuni ilmu tafsir. Kula niku ilmu paling kula kenang saking Mbah Mun tentang ilmu tafsir niku pengganti kata. Niki Mas Tahsin kalian Mas Darda. Tentang nikah nih, tapi wonten kalimat utawi kata utawi lafat napa la istilahipun niku tenggene Quran niku nak ngistilahno nikahul mukminah niku digenti kata al jannah. Jannah maknane swarga. Dados mestine ayat tu ngeten, umpama boten Quran bunyine ngeten, wala tangihul musyrikati hatta yu'min wala amatum mukminatun khairum min musyrikati walau ajabatkum. Mono sak teruse ngantos ulaika yad'una ilan nar wa wallahu yad'u ilal maghfirah wa wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirati bi izni. Dados Allah niku nglarang nikahul musyrikah, nikahi wong wedok sing musyrikah. Terus Allah matur ulaika yad'una ilan nar, ben anti nikahi wong musyrikah iku padha karo ngajak ning neraka. Terus Allah dawuh wa wau yatu ilal jannati wal maghfirati bi izni. Mestine cara alur kata niku wa wau yatu ila nikahil mukminah. Jadi orang-orang di luar sana niku ngutus jenengan nikahi wong kafir, wong kafir. Allah ngutus nikahi tiyang napa mukminah. Dan niku kata mukminah teng Quran digentos wa wau yatu ilal jannah. Terus nikah mukminah niku mun hakikate swarga. Jadi saking mulyane nikahil mukminah niku pun disebut Allah niku ilal jannah, maring swarga. Dados penghormatane Allah taala teng ketentuan nikah tiyang mukminah. Meskipun diarani swarga yo resiko. Misale wong ning swarga kok ora di dhuwit yo lucu. Ning swarga kok cerewet ku yo lucu. Terus niki kangge garwa-garwa niku swarga iku ora ana cerewet, ora ana ngamuk. Sing lanang nggih ngoten, ning swarga kok kurang napa-apa yo ora ana, ning swarga kecukupan kabeh. Tapi apapun niku niku pelajaran kanggo kula jenengan. Nek wis wani nikah niku kudu ra tenan. Kula niku nikah mulai tahun 2000. Nganti sakniki niku resep sing kula nggih namung hadis tunggal. Ini kerungokno Mas Abi Darda, Mas Tahsin. Ini ku dawuh Kanjeng Nabi ketika ngandani sahabat Abdurrahman bin Auf, kadang ngandani Jabir beberapa sahabat. Ini ku dawuh Kanjeng Nabi, halah bikron tola ibuha wa tola ibuka. Penak nikah itu pokoknya mula abah itu dolanan. Sebagian riwayat, halah bikron tudohikuka wa tudohikuha. Kue rabi perawan, kue yoguyu, dekne yoguyu. Sebagian riwayat halah bikron tuda ibuha wa tuda ibuka. Dados semua itu mengarah nek eswani nikah niku kudu wani mula'abah. Mula'abah iku ora penting, ngomong sing ora penting. Dolanan. Kula ngantos sak mangke niku kula nate teng Jombang, nate teng Putih-Putih niku bojo kula ditakoki tamu niku nggih goleki kula. Ngerti-ngerti ning Jombang kadang ning Jakarta, mboten nate pamit. Nggih ra disalah cara adat Jawa ra disalah, tapi berhubung ajarane iku mboten serius, akhirnya nggih mboten salah. Nah, niki ra di aneh tapi berkah.
Mergi nak pamit wong wedok kok kaya Abdu Zaujah cara mbahmu kok. Ora pamit tuh ora sopan, pamit kaya Abdu Zaujah. Ketoke ora sopan mbek budak iku mulya ora sopan. Terus niki mboten nasehat niki crita mawon, sampean nglakoni nggih monggo mboten nggih mboten napa-napa. Karena seninya nikah niku pancen mula ada. Mboten penting misalnya Mas Tahsin mikir urip ning sarang apa ning nganjuk ruwet. Nyai model mubalek apa model dukun ruwet. Bangsa diskusi ngoten ruwet. Nak mubalek ya sak monten iku taripe, nak dukun ya sak monten. Apa model wali? Nak kula nu seneng model wali. Model wali iku wis ora jelas tapi keramat. Terus kula niku mboten nate model mubalek mboten nate model dukun mboten nate. Model wali soal rezeki kok pangeran. Sore pasrah pangeran pun beres. Tapi kula niku percaya hukum akhlak. Mulane kula purun rawuh teng mriki jenengan matur nuwun Pak Azam. Pak Azam niku guru MTS paling lami. Guru mboten nate masae, mut dudang guru terus. Murid-muride Gus Najib, Gus Ubab mut dudang kiai, Pak Azam tuh dudang Pak Azam. Terus guru paling nom. Murid-muride mohon mut dudang Syekh. Gus Najib ngundang Syekh. Tapi Pak Azam jek dudang Pak Azam. Sing ra diawet nang mikirane nggih kula-kula nganti saniki jek dudang Gus ra dibejo. Dadi nek salah ya pantes wong jek Gus dereng kiai. Tapi Gus ku kalae mbek kiai. Tapi kiai mbek Gus nggih hormat ya seruwet ta niku. Terus kula suwon niki resep kula sedanten sing nikah. Aja geman tenanan. Donya iku la ibun walahu. Donya iku ora usah tenanan. Sing tenanan ikhlas. Kula bolak-balik dikandani Mbah Mun. Kowe kiai tenanan ku bento, sing tenanan ikhlas. Kowe mulang kok pengen minterno murid ku ya goblok. Wong sing bakat goblok ya tetep goblok. Entekno metodemu sing bakat goblok ya tetep goblok. Padha wong wedok rata-rata cerewet, entekno nasihatmu ki tetep cerewet. Wis dianggap napa ekspresif mboten nak bojomu ngamuk terus banting piring dianggap ekspresif. Memang orang kalau dendam mangkel iku kudu ana ekspresi. Jadi anggap mawon niku ahli acting ngoten mawon nak ngamuk iku ya tenanan. Dan banting piring ya rasional timbang banting anakmu atau banting piring. Jadi pokoknya digawe gampang mawon. Riyen niku para sahabat cerita sing terkenal niku. Niku ngadepi wong wedok, ngadepi masyarakat tuh ilmiah. Sekarang tuh orang enggak, orang tuh kehilangan daya ilmiahnya. Karena ini saya ulang lagi, kalau mengke langsung kontur ngapunten dengan kata. Karena saya nyiapkan naskah kalau ini badhe wonten semacam kados napa nggih loka karya tafsir lah. Jadi kalau mampu pamit langsung kontur pergi kalau nembe nyiap non ini nembe tengah-tengah tapi kalau pengen hormat Pak Zam mau saking dalam setengah empat Pak Burhan setengah empat dini hari lala di papak teng Bojonegoro di liwat nomor ini mesti kok Temayang Temayang terus cepat kalau sakit mereka cepat kalau tak cerita secara ilmiah dulu niku orang menghadapi istri menghadapi anak menghadapi keluarga niku diilmiahkan tidak emosi. Masyur itu, kalau sering diceritani para guru-guru, Rian Sayyidah Aisyah itu cemburu sekali ketika Nabi didatangi halah-halah niku dulure Sayyidah Khadijah. Karena Nabi itu sekali dengar suara halah itu ingat Sayyidah Khadijah. Sampai Sayyidah Aisyah itu cemburu, dan ketika cemburu itu jenenge wong wedok, redaksinya itu pasti kasar. Ya Rasulullah, kenapa engkau ingat ajuzan, ingat wanita yang sudah tua, sementara sudah diganti wanita cantik dan perawan, maksudnya Sayyidah Aisyah. Efek dari kalimat itu Sayyidah Fatimah tersinggung karena ibunya disebut napa? Ajus, orang yang sepuh. Akhirnya Nabi niku membiarkan Aisyah mergi puas saged menyebut Sayyidah Khadijah ajus, tapi menghadapi Fatimah, Sayyidah Fatimah ini juga perempuan, enggak terima kalau ibunya disebut ajus. Niku Nabi cara ngadepi ilmiah. Ya Rasulullah, ajarin saya satu kalimat yang bisa menghentikan Sayyidah Aisyah menghentikan seperti itu. Jawabin Nabi, ngiringan oleh jawab Nabi. Kandani Aisyah, ibumu luweh tau. Mergo rondo untuk Joko. Kowe ayu kaya apa, kowe perawan untuk duduk. Jadi enteng mawon, ngadepi ini ku enteng tuh. Orang kok terus kualat kena ngomong-ngomong menang. Wong itu diancam kualat tuh buatan ngefek. Terus buatan ngefek. Jadi dia dihadapi secara ilmiah. Akhirnya Aisyah mikir, ngaku ayu ning ngene piye untuk Kanjeng Nabi ku pun gadah garwa. Khadijah pun rondo angsal napa? Joko. Mun badan niku Sayyidah Aisyah pun mboten nate bakas-bakas malih. Jadi dulu itu orang itu menyelesaikan sesuatu dengan ilmiah. Kalau bolak-balik matur.
Kau nak dibojo lagi ngamuk, itu berkah gede. Kau nak ngamuk, itu paling biayanya mau sabar tok. Kau nak rukun malah ngajak neng mall mahal. Jadi podo-podo sampai untuk ganjaran kan sabar ya untuk ganjaran. Neng mall nyeneng nabojo ya untuk ganjaran, tapi untuk ganjaran neng mall kan mahal. Nak sabar tak buat nopo biaya. Ya rada jantungan sidik ngoten mawon, tapi kan mboten biaya. Saya punya argumentasi ilmiah dalam hal ini. Dulu Imam Syafi'i itu saya berkali-kali cerita. Kalau diceritain ini banyak orang mencintai jenengan, alhamdulillah duwe dulur, duwe kanca. Nek diceritani separuh dari kampung ini ya Imam Syafi'i, iku gedeng jenengan. Alhamdulillah orang ora utang aku wong gedeng. Wong rukun ya ribet, utang duit mergo rukun, nyileh mobil mergo rukun. Lah ben nak neng-nengan nak ora utang. Saiki hikmahe akeh ndi? Dineng mek dirukune. Nak dirukune diutangi duwe, nak dineng ya ora enak dineng tangga. Tapi hikmahe ora ngarah diutangi napa? Duwe. Artinya kalau diilmiahkan itu dunia ini normal semua. Ya wae nak bojomu ngamuk berarti ora ngarah njaluk blonjo, ora ngarah ngajak ning mall. Nak rukun ngajak ning mall ning bakso, milih ngendi? Milih rukun apa milih nenengan? Rukun mahal. Sokoknya ngoten ta, sokoknya urip itu digawe gampang diilmiahkan. Karena itu sanad kula gadah bapak nggih kiai, gadah guru nggih kiai, bapak kula kiai itu dulu niku kula ngadepi dunya iku enteng. Saya tuh di kota sering disoal, Gus kenapa sih di daerah-daerah NU kok banyak musola? Kenapa enggak jatuh jamaah di masjid? Padahal satu jamaah di masjid kan lebih baik. Kalau Islam kota itu enggak bisa bayangkan ada musola. Bareng kula terang no. Uang biasa ketua itu jadi anak buah ora kepenak. Jadi makmum di masjid ora jadi anak buah. Kowe ora ora rasane. Jangan nangen yo bener. Mergo setiap kiai iku digaya-gaya dhewe. Ana sing salat ku kancinge rapati bener tapi elek. Mergo amin dalil innallaha la yang guru ila atsabiku wa jadi sapa ora delok klambi ora delok penampilan didelok iku ati. Ana sing amin macak we macak adus minyakan jare mergo khudhu zinatakum inda kulli napa masjid. Apa macam-macam kiai iku beda-beda. Sampai peneliti sang luar negeri yang ketangkep kula iku. Gus sendakep yang bener itu gimana? Kalau sendakepnya orang Muhammadiyah itu kan standar. Kalau orang NU pusing sih. Ono sing nyekel dadane, ono sing nyekel wetenge, ono kowe ora jelas. Ngono tiap dia tak takoki, kenapa gak jelas? Nggo nunjukno nek sendakep ora wajib. Berhubung ora wajib bentuke kudu ora jelas ben gak dadi aturan. Nek dadi pakem jenenge wajib. Lho kliru wae dalil yang endur maksude. Ono ae dalil. Sekolah suwon mas-mas sing nikah dan tenan sing pun mbah-mbah sing pun terlambat lan niku. Usahakan ngadepi bojo niku mula abah karena tek tiga hadis itu, tiga riwayat itu kula apalno panjen karena ini ilmiah. Hala bikron tula ibuha wa tula ibuka, hala bikron tudoh ibuha wa tudoh ibuka, hala bikron tuda ibuha wa tuda ibuka. Semua maknanya itu jangan serius. Kula nganti sak niki mulai nikah nganti sak iki mboten nate rebukan mbek bojo, gawe omah iku piye terus nak lunga kok teknis sing mboten nate. Kalau nabi lunga kurang satu jam kadang cerita melok gak nak melok ya melok orang ya rapopo. Kalau gak buat nanti lunga bebe jadi juara. Pikiran gua sederhana nih rumah awar nih rumah awar berarti nak tukaran nih kan pengbido nih rumah tukaran nih perjalanan tukaran. Tapi nak ral bareng kan ono jeda nih. Tapi itu teori loh sampai ndak harus anut tuh semua orang kan gitu-gitu. Kalau gak ada kenangan tentang solusi itu ini kalau kan karena nekuni ilmu saya akan cerita ilmu. Dulu banyak sahabat kalau ditanya sifli wajah Rasulillah, coba ceritakan ke saya bagaimana wajahnya Nabi. Sahabat itu menangis. Saya itu tidak pernah melihat Nabi. Kok bisa? Wong jenengan itu sahabat. Haibatanlah wa ijlalanlah. Saya ini terlalu menghormati beliau sehingga tidak pernah berani menatap wajah beliau. Tapi banyak sahabat yang karena mencintai Nabi itu melihat Nabi sampai tahu alisnya kayak apa, hidungnya kayak apa. Juga saking mencintai Nabi. Artinya sampai nak seneng bojo itu kadang-kadang ora delok rong taun. Mbok agak roh elek. Ngadine elek nek delok terus kan tambah ketara. Jadi orang itu ndak harus sama cara ngelola emosi, ngelola. Jadi sebenarnya kalau dunia ini diilmiahkan itu semuanya akan baik-baik saja. Jadi kula niku kepengin nggih, kepengin sak sak sekedar kula. Dewe Mbak Mun wae.
piye-piye istilah nikah wong mukmin wis disebut Allah swarga wa wa'yatu ilal jannah. Ning dinggon swarga ya ora ana tukaran, ora ana pisu-pisuan, termasuk ora ana urip susah. Dados niki harus jadi pelajaran. Mulane dhewe Mbah Mun ora ana mulya kaya nikahil mukminah. Mergo pengganti katanya itu wa wa'yatu ilal napa? Jannah. Mestinya kalau wala tangkihul musyrikati hatta yu'min, mestinya penggantinya wawaw yad'u ila nikahil mu'minah, tapi kata itu digenti wawaw yad'u ilal jannah. Terus ini penghormatan yang luar biasa sangking Allah Ta'ala. Jadi sekedar nikahil mu'minah itu pun ibadah. Bisa rawati tahajud lah, potongannya luar biasa tahajud. Mau udah webah mau nak cerita ini riyane nabi nak tahajud niku Sayyidah Aisyah lu turu nang ngarepe. Padahal Sayyidah Aisyah ayu perawan, nabi ge tetep salat. Dawuh Sayyidah Aisyah niki ora usah dipraktekno, ora ngara iso. Dawuh Sayyidah Aisyah, saya ditanya nabi, saya sebetulnya kepengin sare-sarian mbek nabi, mudho jaha itu rilek-rilek mbek nabi. Tapi fataraktu hawa ya li hawahu. Tapi saya meninggalkan selera saya demi selerane Kanjeng Nabi. Karena Nabi nu eling pangeran niku pun bojo ayu lah niku pun mboten ngefek. Dan Nabi pamit ning Sayyidah Aisyah, "Dari ini ata'abbadu li rabbi." Monggo semoco ata'abbad li rabbi. Mone urusan nahwu lah. Kata mriki kata alumni prasa niku, "Dari ini ata'abbad dadi jawab apa dadi kalimun pokoke riwayat itu ada dua, ada yang dari ini ata'abbadu li rabbi, wonten sing dari ini ata'abbad li rabbi. Aku pamit ya, aku lagi kangen pangeran tak salat. Terus niki nak sampean kepengin bojomu kangen, wis bengilah, jejerlah sampean tinggal tahajud. Engko ora roh, nak kowe ora ganteng, mergo kapan eling aku. Tapi anggere bengi dikumpuli terus wis bosen. Dados riyen niku terus riwayat-riwayat tentang assalamualaikum dara kaumil mukminin wa inna ni sawabikum lahiqun. Niku kata kitab nerangno nabi keluar saking dalem. Naluri seorang istri ini wedi nak nabi ini teng garwa liyane, wong nabi garwane kata. Delalah diikuti, ternyata nabi itu teng baki. Teng baki terus nabi matur teng ahlu baki, assalamualaikum dara kaumil mukminin wa inna insyaallah bikum lahiqun. Niki kangge ibu-ibu, kangge bapak sing nembe nikah. Dados garwa-garwane nabi ku kenangane meskipun sare sak kamar niku kenangane iku roh tahajude nabi, roh ziarahe nabi teng baki. Mulane dawuhe Fathul Bari kitab Sarai Bukhari. Kenapa nabi itu istrinya banyak? Di antaranya apa? Wong wedok wong paling nekat crito eleke sing lanang. Lah nabi disukani garwa kathah kabeh ora ro eleke. Dadi wong Yahudi ku bingung ora eleke nabi, biasane sing paling gampang dikorek iku bojo. Lah ternyata bojone nabi kabeh kenangane iku roh tahajude nabi. Roh qiyamul laile nabi nganti khatawaromat kodamahu nganti sikile iku bengkak. Padahal pas teng dawuhi Sayyidah Aisyah, mboten pas teng Saudah. Nek teng Saudah mungkin wong komen. Bangkune ra ditinggal salat teng Saudah iku ayu Aisyah. Niki teng pas teng daleme Sayyidah sinten? Aisyah. Dados dawuhi Imam Fathul Bari itu nabi niku garwane kata dan perempuan itu biasanya orang paling nekat ngomong eleke bojone. Tapi semuanya itu yarwina ahsana ahwali. Semua kenangannya itu meriwayatkan perilaku nabi terbaik. Mlane wong kok dilem bojo iku wong top tenan. Aku tak pole ibu-ibu tak pole, tak kon ngelem bojone 5 menit nak iso, tak kei dhuwit. 5 menit mau. Karena wis mesti, misalnya anggere sing suges mulai ben wayo. Engko sing melarat yo nyebeli mergo ora ngrejekeni. Engko anggere mulai dhuwit akeh polahe yo akeh. Wis ora ngarep bener tak jamin. Versi ibu-ibu lho. Dados tapi nabi itu beda. Nabi niku sause intaqola ila rafiqil ala, bahasa gampangnya kapundhut. Nah bahasa adabe intaqola ila rafiqil ala. Niku kenangane Sayyidah Maimunah, kenangane Sayyidah Sofiyah danten. Niku nggih tahajude sampe donga-dongane carane teng dalem, carane badhe sare. Sampeyan iso bayangno bojomu ngriwayatno apike sampeyan. Ya ora ngarep iso, iso diriwayatno ora ana faktane, ora ana faktane. Ya wau. Terus kula suwun masalah nikah niku masalah sing sekedar nikah niku pun ibadah. Karena tadi kata ila nikahil mukminah niku dening Allah Taala digentos ilal jannah. Niku eling-eling niki ilmu yang saya tekuni. Terus di antara napa
di antara ilmu tafsir itu dijelaskan Quran itu sering ada kata pengganti. Nah, kata pengganti itu adalah penghormatannya Allah Ta'ala. Begitu juga menyangkut perempuan. Itu ketika seseorang mengabaikan perempuan, menterlantarkan perempuan, itu Allah ngendikan wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Kamu jangan menganggap ayat-ayat Allah Ta'ala itu sebagai mainan. Karena perempuan itu di halalnya ini, status halalnya oleh Allah didawono fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Terus perempuan ini termasuk orang yang luar biasa. Kata penggantinya semuanya luar biasa. Nggih ngoten mawon niki ngregani pemerintah nggih ngregani kula. Karena kula ini nembe nulis badhe loka karya tafsir di antara makalah-makalah kula tentang kata pengganti. Nggih wau sawe kula suwun sing nikah napa sing pun sepuh sedanten yakinilah bahwa sekedar nikah mukminah niku pun ilal jannah eling-eling. Nah, ciri khas warga iku ora ana tukaran, ora ana kangelan, ora ana debat, pokoke semuanya nyaman. Nah, di sini pentingnya makalah-makalah baiti jannati omahku iku swargaku. Mun swarga kok tukaran, swarga kok ora diduweki ya ora pantes. Tapi ora usah diterusno. Swarga kok bojo elek sing lanang elek wis. Lah niku ora usah diterusno niku. Tapi yang jelas kula matur mboten saged kata-kata nggih niku mawon mugi-mugi barokah.